Napa? Ben galon teman ben kajiwa 9. Ayo memang ngono deh. Tikungan timus ramus bahagia malah nganyolno ati. Jebule tikung aku teluk selalu. Ayo malah enak. Ora usah mijeti. Ngalor Jawa Ngidul. Sama tungakne lek gak percaya. Dimakan mas namine sinten mas. Saniki pintene satu dek. Makan mas kita pundi. Tapi kula pun mana pitu. Aduh jenengan pripun mas. Saniki pun boten ngalor. Dene menapa kok wangsang itu. Kula niki namine sinten? Aku sapa jenenge? Aku ora melok jenenge apa tak kalau mbokmu. Konceng kaki bisa ngendikan kok mrono rene. Tapi ora karuan etune pun menapa kaliwangan. Kula boten nutup rumiyin kula teng Surabaya. Kapan dina jemuah kula benjing badhe tindak pundi. Kuping apa jamur Ora mungkin mripatku lamur. penak meneng ora jatuh. Memang aku ganteng tiada tandingan. Yo ganteng tak kebun binatang. Kadane ora percaya. Ora kate omong Ya nek ompong anyok piye? ngomong dhewe. Kenyel-kenyel ya apa? Makang mas namine sinten mas. Saniki dintene Sabtu rek. Makang mas kita pundi. Tapi kula pun mana pitu. Aduh jenengan pripun mas. Saniki dek pun boten ngalor dek. Dene menapa kok wangsang itu. Kula niki namine sinten? No, delok jenengku lho. Jenengku lho ning kene. Konceng kaki bisa ngendikan kok mrono rene. Lah pesiar Ora karuan etune pun menapa saliwangan. kula boten nutup rumiyin kula teng Surabaya. Kapan dina jemuah kula benjing badhe tindak pundi. Apa jamur mas. Ora mungkin dek mripatku lamur. Penak meneng ora jatuh. Memang aku ganteng tiada tandingan. Penak meneng ora jatuh. Memang aku ganteng tiada tandingan. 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 Nek merengut lho saja ayu.